juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah nggih. Ana ada Mas Willy. Mas Willy, Pak Gatot. Dang kelidang kae teko beranyang Ribon? Setunggal malih. Setunggal malih. Kok ngengkel ya banget, ora apa-apa. Ya. Pokoke ora kaya bengi iki ya, Nduk. Ya. Kabeh padha iso prapta rawuh ning Pendopo Agung sampean Kediri kene. Heeh. Melu ngregengake adicara bengi iki. Ya. Ya. Wis ora usah kesuwen iki merga ana sinden sing sapi sial. Spesial. Heeh. Sopo? Ya panjenengane Dik Lintang Kairo. Ya. Pisanan iki. Ya. Freeze lagu pokoknya kudu neng iki. Ya. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, Mas Arya. Inggih, wilujeng dalu Duk. Dik Lintang Kairo. Dek, iya, aja nduk. Duk apa Dik? Kita kan sepantaran Mas, tapi tuan jenengan nggih. Aku 2008 ya. Oh, 2008. Aku 9. Waduh, malah anu. Ya. Gimana kabarnya Mas Arya? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan ugi pripun pawartosipun? Alhamdulillah baik sehat, alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Suwe ora sepanggung. Iya, pas kemarin pas teng pundi? Kita pas neng di ngano ya Mas? Badas. Badas. Nggih. Alhamdulillah sekarang masih bisa dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Derek ngregengaken suasana nggih Mas Inggih. Arya. Inggih, Dik Lintang Kairo. Ya. Wagu ngono lho dhewe iki Mas ya. Padahal kecil iki jane wis awor ning sanggar bareng. Iya, Peh. Tapi kok ya wis ngono kuwi ya. enek Pak Poh lho marai malih. Malu aku malia. Ya. Nggih. Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah, nggih. Ana ada Mas Willy. Mas Willy, Pak Gatot. Pak Gatot, kalian Oh, Jaya Diningrat. Ya. Pak Jaya. Oh nggih, Pak Jaya. Sing duwe Kediri ya. Dari Kediri. Pundi Pak Jaya, pundi to jane dito. Iya. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun para kadang dalang kang wis nderekaken ngregengaken swasana menika. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mengeti napa Mas? Jumat Pahing. Pahing, nggih. Nggih. Ini juga di live streaming banyak sekali loh Mas. Terima kasih semuanya para YouTuber. Ada Pak John Jaya, terima kasih selalu setia. Suka sekali aku janeng dindi ditutne loh Mas. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya semuanya ini para YouTubernya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Comment iya toh. Subscribe. Oke. Nggih ini waktunya semakin mepet ya Mas Arya. Monggo klaturi nembang pun bebas lelagon nembang dangdut napa mawon pun. Dangdut? Sopo iki sing anu dangdute? Dangdut goib. Ya. Nembang. Sing ibut urung teko sing ibut. Oh, ngoten. Lah niki wonten, Mas. Niki nembang napa ada pun monggo kersa merdika kemawon. Merdika mawon. Nggih, langgan nggih Mas Arya. Nggih, siap. Ya. Langgam.
Langgam angenteni mboten napa-napa? Oh nggih, malah sae niku. Nggih, langsung mawon. Nggih, monggo. Monggo Mas. Aku ngenteni tekan kaya ngenteni Ya, sawi cepet. dene wayang janji meten sasumipen jroning kalbu daku sumapa
Mas Arya. Wah, malih ngomong semen pisan. Lah niki wonten banyak loh sindennya. Waduh. Iya. Pripun? Setunggal malih. Setunggal malih. Kok ngengkel ya banget ora apa-apa. Niki menawi wonten request saking Bapak Ibu sedaya atau dari ayah ini mau request ini ayah ini Mas. Memanik. Memanik. Nggih, monggo. Ya, memanik ya. Memanik Mas. Wong sliramu
nuwun Dik Lintang. Iya. Ya. Diterusake anggone atur libur, Nduk. Iya. Cik Yamin ya. Ngelerek ngulon. Ya.